Aduh, kesel banget ternyata yo. Jadi OB yo yang ngeriki. Tapi kudu tak lakoni. Sepenting siji halal. Nak boleh rezeki halal ki bakalan berkah. Terus lah. Ya aku ngantuk iki ya. Nanti karena kini saya lah lanjut nyapu guna sih. Wah, nang kene kan penak klikaran nang kene yo. Wah, nang kene ae lah. Dan wah, saat ini tenan. Endi mau bocah iki wah. Lagi wae kerja ndang ngilang-ngilang wae ngilang-ngilang wae nang kono sing regete yo Bang ngilang-ngilang ayo oh, goleki iki kuduan iki mbok menawa turu-turu malah nih oh, nek ketemu kok pembeli pelajaran iki piye mau sukses. Walah bocah malah turu-turu ngene iki kapan nyambut gawene rampung ini Bang pelajaran iki bocah Pak turu ae bakong ora. Yo kono. Wil dadi wong turak turu ae karmu piye? Jin. Eh Mas. Piye woi? Kowe iki juga ngeliki Mas ke Mas. Kowe iki jan teko-teko njejak aku nanti. Ya iya sapa sing ngerasa? Lah serang ngene iki lho Mas. Tak gawe melu sapa? Melu aku. Ngene Mas, yo emang betul Mas. Wong kok jenis susah iki ngene Mas kok ngene Mas. Yo. Tak kandani Mas. Jelas ke Mas. Piye? Tak jelas ke Mas dadi ngene Mas. Piye? Kepala boleh panas Mas tapi hati tetap dingin Mas. Dingin Mas tadi kowe iki mulo Mas Jon, sembrono wae nesane suwai. Aku kowe kan karo mbok sok nek anti aku nek omong piye Mas. Tak kandani sik. Sopo wong sing ra nesu. Aku nyawang kok nek mau lho. Kok deletane kok akeh sampah kaya ora mbok resiki karepe piye. Lah iki dhewe kasihan nek bocah-bocah sing do arep teko rene lho perkemahan lho ngene iki. Lah ngene iki aku iki sebagai atasan, aku kena dhisik ngono lho. Iya Mas betul Mas, aku mau Mas mulai ngresiki kok kene iki lho Mas. Kok kene iki dari sini sono sampai izin sini Mas. Kone mari ndak resiki Mas. Oh, tapi resiki berarti kene. Resiki kene resiki Mas, kono tetep resiki Mas. Jadi iki pokoknya aku enggak mau tahu ya. Pokoknya semua ini sudah bersih semua nanti saya datang ke sini lagi. Oke siap. Ngono iki kowe iki. Piye ngene iki caramu? Wis, pokoknya enggak usah khawatir Mas, serahkan pada Mas Jengkol. Yo, serahkan kene kowe yo. Oke oke, wis tanggung jawabku Mas. Iki jamku padat iki. Oke oke siap arep meeting ning dhuwur sik. Wis kono lunga kono Mas. Selali kene iku diresi kabeh tekan kono. Wis tekan kono oke Mas. Oke. Beres pokoke Mas. Wis nek ngono pamit sik. Oke. Engko tak survei meneh rene. Oke siap Mas. Oke ya wis. Wah iki gandeng awakku serentuk penak iki. Wis. Wis tak lanjuti kerjane iki wah aku mau itu ya karo bosku emo. Wis ora duwe tata krama, tenang nek ujug-ujug dipendi angletak ya wis lah, tak lanjut neh. Sing ngresik-resik aku. Yo, babi mumet. Jan, nak ngene iki carane ngene iki aku ora mampu aku ya. Mosok lahan sak hektar kok ngene iki ngresi dhewe. Jan, nek masih ke jeran duwe ati tenan ki ngene iki. Aku kebelet pipis iki ya. Thank you.
Wah iki kudune rampung iki bocah iki. Wis jam yang ngene wis jam 12 sih. Mosok ya ora rampung. Parani sih. Lana ya tenang kok iki. Wajar bocah gendeng iki. Wah, iki jan bocah-bocah ora waras iki bocah gendeng. Dan pertama kali aku itu bocah iki lho, wis ora meyakinkan raine iki wis ora meyakinkan wis masuk babar blas. Dikae gawean pena, bor tak kon ngresiki. Yo ya dibayar kurang piye aku iki. Iki wis sambat tinggal lungo ngene iki wis penghinaan ngene iki saya iso wis. Aku pokoknya serang nggunakake bocah iki pecat ae bocah wis golek liyane. Mas butuh kerjaan ya mong kono tok apa? Jan bocah pekok iki wis tak golek liyane ae ya. Masuk. Wah iki Jan. Sekete wijojo iki Jan aku iki Jan golek sekete wangi banget. Saiki wis alhamdulillah iki melimpang iki rezekine. Wah, mayan. Kena gula lapan iki. Yo koyo ngene iki jenenge diopen-open. Liyane dodolan kene ngarit. Yo koyo ngene iki kudu tanggung jawab. Idep-idep belajar ya, sak durung ngopeni anake wong. Lanjutkan nang endi? Iya, nang isor kono, royo-royo iki ya, jujur. Parang ya. Wah, kayak ngene iki pedesku jelas lem-lem ngene iki ya. Dengan ti telung sasi patang sasi wis panen ya. Mana maning. Wis. Ya kayak ngene iki. Dadah, golek ngene yo kok yo angel. Ya. Wah mantep iki ya, wih bener wae lah. Yes. Betul banget iki ya. Loh, iki bapak apa kan sih? Loh kok, iki emang bener kok, wajan kok, pesing. Loh, biop, babi ngu, kental ini. Iki aja sembarangan, Nek. Padahal tibane nek wong to iki mau. Ra. Lah opo nek dudu wong? Mung yo. Yo, tapi yo. Ya wong to lek. Kuwi lho, Lek. Mung yo sembarangan mambune pesing. Salah sapa nang kono? Yo jelas salahmu to lek, Lek. Biasane nek kowe lek yo sembarangan manukmu gede, Lek. Jaga aturan lek nek ngomong, Lek. Tenan yo lek aku ngapusi lek. Dadalan delokan manukmu lek. Tak gede abuh. Lah, dodol kingkong. Lah, tak pandai dia kali tu aku. Makan ini api-api lek, sak durung itu mindak lek. Yo lek, percaya aku saiki lek. Sak iki aku lek hati-hati lek. Yo wis lek, nang kono sik ae. Enteni manukmu gentempes. Yo lek, tak kaya ngene iki aku yo malu lek, mosok aku mulih dalam keadaan yang tidak wajar. Ikulah lek, dadi nggo pangeling lek. Aja mbok baleni meneh lek. Yo le, ora bakal aku baleni le, ndak tersakiti lagi le. Huh? Ingat le, nang dunya iki lho le, enek dua alam le, alam manusia karo alam gaib. Dadi kowe nak tumindak apa le, aja lali unuk salam. Contone kuwi mau dadi manukmu gede. Yo le, siap. Yo wis le, nang ngene le, aku tak lanjut ngarit meneh le, saiki wedhusku le urung tak aritke. Mosok aku ditinggalin di sini sendirian le. Kan iki manuke urung kempes. Yo tak doake lek, muga-muga lek nang kempes lek, mesake wedhusku lek rentak pakani. Oke lah kalau begitu. Yo wis lek, budhal kono lek. Budhal ngarit lek. Yo wis lek, tak lanjut ngarit meneh sik lek. Oke lek. Jo, piye iki? Kok manuke malah so gede. Apa kuwi alat yo? Wah, nek aku mulai ngene iki isih nek itu wong. Lho kok jaran Jan?
kok ngarit kayaknya di joy ya kayak ambu dia kayak kau jengkok pusing eh jangan ini rasa kira le lentung mau malu abuh.